Ya, sumbat no kambil. Engko lek wis bar kuwi rahno godhong kelor kae sing tengah. Bar ngono. Engko rahno kae yo godhong jeruk kayak kuwi kan jeruke anu ki kaya wis tuwek-tuwek mulai tuwek kuwi jeruke anu. Tuntas erong eneng. Kuwi lho jeruke pecel ku lho. Jeruke pecel. Bar ngono kapan-kapan ki anu. Nyeseng godhong kates kae katese bae. Ya apa-apa. Lah yo. Dhuwur aku mundur. Nah, awas ini garis iki lho, hati-hati. Gua ora pernah iso Yo. Anu. Yo pilih ono. malam pun banyu kan. Nah, ya ngono wae nggih. Iku lho. Awake seger malah ketok piye lho. Sementing ora seger. Seger to mbali. Enak-enak iki. Thank you. Iyo. Hati-hati. Karo iku mare kaya Meriden. Sumbine ora digandul. Wawane koyo tubuh ini masih segera ae. Delek ku nyambat kabeh ora nggih saiki ta. Ya apa ora jadi geni wae malah beneran ora jadi geni aku. Wah aja tuangan penuh cinta ya. Kurang mak nget mau ada cingkir sama garingan main bahwat. Seger aja Ijo lho. Mantap aja Made in Buritan. Buritan. Kunjune kan tak kegaran. Kokine yo keluwen kokine. Kokine keluwen. Delalae juru kamerane ndekne di juru kamerane gentenan. Yo mayo. Bae. Awoi. Kelor. Enake. Jangan asam kacut. Sayangi sambil ora kemangi iki. Ambil lombok. Hai. Mamaku. Hai. Ya yo. Bismillahirrahmanirrahim. Mamaku mak telep. Bene yo, Mak. Family gathering dhewe buritan. Kelan apa sing ditanduri buritan. Terus makan bersama. Terus kondang di sana. Alhamdulillah. Yo ngono gune warkono ngono lho. Yen ketok seger. Ini. Yo kok tutut nemen aku malah ora iso bedane iki sing sampean apa gerdu. Segar-seger susu segerdu. Iki mung sampean apa gerdu.
Salam Mak Nyos. Salam Mak Nyos.